Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Regini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo. Anak wedok ngejak metu pemirsa. Nek muni nek ambek Mas Andi ae gua genan metu ngantek koyo ngono pemirsa. Nek aku sing ngejak ora gelem jere ngono. Padahal mak iki ora lho pemirsa. Yo nek enek wektu ya make ya gelem. Lah wong wektune make iki ya urung ana ya pemirsa. Iki alhamdulillah dhek ngejak metu arep ngejak tuku apa ndi? Apa wi? Chicken. Chicken. Chicken pemirsa, mbah. Chicken enek promo pemirsa. Baru buka kemarin jarene iki tapi saiki juga masih ada promo. Jadi alhamdulillah ketepaan mae pas entuk rezeki dapat arisan. Jadi ini anak wedok tak ngejak tuku fried chicken tak turuti pemirsa yo. Soale kan yo ora bendino iki. Palingku tuku piro yo wis yo pemirsa. Ya wis ora usah suwe-suwe pemirsa yo. Kita lanjut berangkat beli chicken. Wis tekan ning griyane Bu Kasri. Berhubung Bu Kasrine teng wingking, dadine ya tak enteni. Yang jualan di depan pemirsa. Nanti kita review dari depan ya pemirsa ya. Sementara iki ning kene sik. Lah iki wis tekan sing dituju mau ya pemirsa. Jerene mang duwe njaluk apa? Pranu. Cakar. Cakar jere. Oga. Ngomong kan. Pupu. Terus lagi wis tekan dadine alhamdulillah wis sore. Aja ngono aku mau. Lah iki dadi arep tuku pemirsa wis tekan, kita review ya pemirsa. Sampaikan di depan rumahnya Bu Kasri yang dulu tempat kerjane mae di sini. Wis pindah mlaku to. Kolek. Udah ngomong. Ayo ke sana. Sama masnya. Ayo muter kita review, guys. Kita lihat-lihat dulu harganya. Tuh. Ada promo, guys, yang mau beli mumpung ada promo, beli 4 gratis 1. Awakmu ya Allah tolong wi. Lah iki lho. Ngomong. Beli 40.000, Mas. Campur. Pahanya 2. Pahanya habis. Hah? Pahanya habis. Aduh, entek, song. Sekarep. Hah? Madhep rene toh, Dik? Nggih pun sekarep, Mas. Hah? Sekawan doso. Iki. Lah sing niki napa, Mas? Ati. Oh. Nggih pun niki mau sampeyan. Wis karep to. Lah iki hargane pemirsa. Wi. Pek. Yang mau pesen nomornya jadi itu. Ya, Jaluke sing anget. nek anu nggih. Nek tak gorengke mboten napa-napa. Oh nggih pon nggih.
Lah iki pemirsa, alhamdulillah ki mang mak ape ngomong ki rondok arep ngomong njaluk sing anget rondok sungkan. Lah berhubung iki mang mas ngomong njaluk sing anget Bu, jadi tak jawab nih iya gitu pemirsa. Minta yang anget. Lagi promosi. Fried chicken. Amit. Yang mau ready pemirsa, berhubung masih ada promo, beli 20 dapat 5. Ayo merapat. Niki tepung cakra. Tepung cakra. Tutupnya sampai jam berapa, Mas? Sore. Oh, 5:30. Wis dicetas.
pesen. Ndang pesen. Lah, awakmu ndang pesen. Ndang meneh. Wis entek, dadine yo zong. Pak. Awakmu gawe apa TikTok? Lha apa? Habibi, ojo serkai toge. Sampai asap, asap. Iki mae ngenteni wis belalah asar pemirsa. Untuk belasar budal meneh. Pokoke tugase iki gak enek-eneke ya pemirsa ya. Tuh promo. Kula ping griya sengaja mriki tumbas mumpung anak promo, Mbak. Promo, ayo yang mau ngumpul. Kriuke bangsa. Kriuk. Sampeyan kemude Mbak wau? Tebu, lha tak kira kono buka. Oh, nek mriku ya menten pun tutup. Laris kok. Arika. Pahalnya kelas. Saya. Niki pesanan kula. Aduh, tidak bisa. Lah iko ki mau njaluk loro malah gak enek apa. Anakku njaluk loro malah gak enek. Mbak, beli 20.000 dapat 1 loh, Mbak. Enak promo. Kilo anakku setelen. Yo, wis setelen. Nanti main muni setelen pemirsa, soalnya ini dia prolat tuturane luwung. Sabar.
Loh, cekere sekalian mawon pinten? Niki usus. Oh, usus. Oh, nggih pun, nggih pun. Oke. Tak pikir ceker nggih jebule usus. Oke. Murah meriah tekan omah. Dadine iki mang karepe mak iki beli 2 porsi kanggo ambek ibu delalah ibu ora gelem ora mangan ngono mang. Dadi dikon gawa mulih neh. Dadi iki engko bisa buat. Oh, aku tak ngising ke yo. Hah? Ngising. Kita. Anggi mau ketaki? Mau. Tapi jangan yang paha ya. Soalnya yang paha cuma 1. Aku sukanya kriuke. Oh, kriuke ya. Pahanya tinggal 1 Aku suka jadi. ayam aku. Duh. Kan ini ayam ini. Tapi aku sukanya kriuke. Tuh kertas gaur ini, kertas tak kasih. Oh, gak kriuk. Gak anu kriuk ya. Ini ya. Ini ada kriuknya. Ya, daging. Ya. Nah. Dah. Makasih. Iya, sama-sama. Enggak pakai nasi biar kenyang. Mbok gadung ngono ae. Aja ndemek kucing ah. Kan mau dimakan jangan pegang-pegang. Jajal nanti maam kriuk ora. Ayo di-review digigit. Kriuk boten. Sini ya. Oke. Hah? Lah nanti cuel. Oh, kriuk ta? Lah lanjut pemirsa yo. Iki mae tekan omah, iki mau dikasih Mbak Kasri sayuran gabas pemirsa alias oyong terus alias blutru wis pokoknya lain desa lain lagi namanya yo pemirsa yo. Iki mau yo dikei meneh wis dibuka duwi dari kantor polisi pemirsa. Kue dikasih dari kantor polisi. Mak. Dibuka. Apa itu? Kerdus wis dipangan Mas Dwi iki mang. Mas Dwi, Mas. Dipangan Dwi. Lah iki kentak ini. Saiki kita unboxing kentak ini. Banyak banget. Lah iki mang mau dibagi. Ini. Hah? Kamu mau sambelnya? Mau pakai sambel? Hah? Gak doyan. Kacau. Loh. Iki mau apa? Minta sing ono pahake dadi pahane habis. Jadi lho iki kesukaan duwe. Ini mau kemana? Apa nih di Adus? Tuh ada ini juga. Anget pemirsa, iki mang mae terang jaluk sing anget soalnya kan. Wis kok ngene. Wih, iki lho dadi pangan. Kentak ini. Tak ada. Mek ada nek ora wis. Besok Pak ben ora usah masak mae. Yo, sesuk. Yes pemirsa yo, kayak ngene. Sambelnya yo banyak. Mae, Dalem. sausé. Iki lho, dikasih kriuk-kriuk lho, iki lho kriuke pemirsa. Kriuk-kriuke. Kayak ngene. Sausé unik. Ini mencoba apa sih? Tapi cekernya ada sih, Mbak. Hah? Cekernya ada sih. Kai. Dinanya cekernya ada. Buka lali aku. Lunyu. Ceker. Mau yo mbok apa iki pemirsa? Ceker juga. Kuwi apa ning TV? Ngaji lho nih. Pemirsa, mencoba ya pemirsa.
Wis pemirsa. Terus pemirsa cukup sampai naik video ini main nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane. Pemirsa ya ki mau wis ya